Para sedherek ingkang kinasih Gusti Yesus Kristus. Wilujeng panggen malih galaranan patinan GKJ Perwantoro dinten Rebo Pon 16 September 2022. Kanti jejer tetatak teteg derek Gusti Yesus ngantos tutuk. Kacariyasaken diring sedherek Ruth Ivory lan Badikawoco dening kula Sugeng. Wau san kapendet saking Lukas kalih likur ayat tigang dosus tunggal ngantos tigang doses kawan ingkang mekaten suraipun Simon simon lah iblis banget anggge ngintri kue kabeh kaya gandum nanging kue wis tak dungakake supaya percayamu ora ilang lan kue mewismaratobat Sadulur sadulurmu padha santosa ana. Atur wangsulane Petrus, Gusti, kaula cumadhang bilani paduka. Senajan ngantos dipun kunjora lan dumuginipun pejah pisan. Nanging Gusti sesenggika, aku pitutur marang kowe, Petrus, ing dina iki bakal ora ana jago kluruk. Sak durunge kowe nyelaki aku nganti ping telu. Haleluya. Amin. Para sedherek nggih nasihat wonten tetembungan Jawa kang magaten. Sapa sing tatak wetek bakal tutup. Tekesipun tatak menika mboten ngadahi raos samukawis. Tetek adat kukuh boten ewah gingsir lan boten kintir ing samukawis wontenipun e tutuk eh menika tekatege dumugi ing pungkasanipun lan sedaya antas sedayanipun saged kasembadan wonten e gesangipun tiyang ngabakti Gusti tentu nate manggi pepalang gennipun kita Yesus ugi asring kagudo denning iblis ingkang mimmbo-membo dados sang seming donya Sad kemawon arupi derajat pangkat pepingian pribadi pasangan pun gesang lan sak penunggalanipun Wasan kitab sucing dan menika nya Simon Petrus ingkang kagudor denning iblis Kados denning gandum ingkang dipuninteri, ...lan kapisahkan saking deda utawi merang ipun. Supatus namung kentun isi gandun kemawon kemauan. Iblis ngudalan nyobi kapi tetes Petrus. Menopotasi tatak lan tetek nirek kusti Yesus... Nah, ...dan piambak ipun mirsani kusti Yesus kacepeng... ...tinding poropa ngarpeng iman, imam lan poropa leluhuring cokobo. Petrus ngendikan lan yakin akan pilih piambak tepur gunjor nuntas pejah sanengan kalian Gusti Yesus. Nanging kasunyatanipun pangan dipun obor, obor nah, Petrus menika namung obor-obor blara ngurip padang nanging gampil pejah. Nalika wonten parekan lan tiyang-tiyang sanes nyuwun pirsa dumateng Petrus menapa Petrus pandhiri pun Gusti Yesus? Petrus malah nyilai. wanawi Petrus adreh nalika tepeng ugi Petrus mboten purun ngakeni bilih kapatipun Gusti Yesus mila nalika mireng jagu kluruk Petrus kemutan pangandikanipun Gusti Yesus piyambak sanget kanthi nangis keloro-lor saged kawaw saking Lukas 12:6 swita kami Lan ing tembeli minggingi pun, Pamratu batipun, Petrus datus saken piambai pun, abdi, Ingkang setuhu, Nere kusti Yesus, Malah keporo, Petrus kaparingan tanggung jahat, Ngeswi umat, Kakungan pun kusti Yesus, Ngantos, Pejah, Datus martir, Semanggo, Giat yang kita dos, Sakit tatak, Lan tetek, Nere kusti Yesus, Satemah, Kita kasih tutuk, Rampung, ngantepi, Ingkapi, Datusan kita, Sesengging donyo sampe ngantos malangi kito lajeng ngecoraken kapital dosan kito. Awit kita nggumul katurun gusti lumantar Pandhawa. Banyuras menapa nate kito kagungan pengalaman lan netepi nganti tepi kapital dosan kito ngalahken sesengging seng donyo. atas bundi pandungo sakit nyatakan kita sepatus lan tetek lirik gusti jus ngantos tutup semoga kita dudungo dukusti ngaturakan pandungun mund berkah kasantosan ikang saking padukoh sakit nyantos saken kawuloh angin ka derek lirik Saat ketatak-tetak Lantutuk ngantos Pungkasani pun Kalo kita dos Padhuko Menikogusti Enggang saestu Kulo antos-antos Enggang -antos, saestu ngerimati Gesang Kalo sami Sina geno kaulo Nirek paduka Tunggu ki Pungkasani pun Awet gulapit atas Kalo muaten badiku atas Badu-badu kuatir Angin kaulo Nirek paduka Matulun dukusti Kuantan sang Kristus Kaulo sambun ditunggu Amin Surase stu ndere kostik kan cuma tetap setia tuk kan janji kan hige kari petan duh nyawaku terbatir kostitan ewak kinser Sutburi, yo salamino, en sa e kusti.